Yo kesel ngono ya. Ya memang lho Kang, ngomong arek sini ya mene kuwi to. Cekel wae padha turu. Ya saya kita gugah tak jajal gugahan ya. Paman mangyo paman. Ayo tari aku teko paman. Ini kono. Piye paman kesel? Ya wis saiki ngene lho paman aku wis marang ngaso ya. Suatu tadi paman lho kan. Suatu ngono kan ngono kene kan. Kebelahan bos Warti. Kebelahan apa nih? Lagi kebelahan bonen iki ngono niki. Suwarti kene ngendi? Iya sampe jare kok kelone ora ono. Iya ora jawate kaya ana apa golek kakek kuwi? Piye? Lek kepanggih Mas Warti. Ya golek ono. Aman, ojo bali ngono lho. Lek durung teko. Nyapa kok kaya ngono? Warti digendong jam sepuh. Apa? Jam sepuh. Ya jauh ana sampean digendong iku kok. Jauhan gondone. Wis suka tapi ngene wae ibu ewe teko. Nggih. Omong wis teko. Ngono lho mati kowe ternyata. Tak jawab sampe ngomong. Taruh main Warti. Koyo ngono. Gak utak. Jare diterno rene. Ditane ayo paman tani. Yang
yang niku paham nggih. Kok ngeten iki boten pernah. Mau sampean kok jarene sing gowo wong tuwa. Tapi kok kaya ngene wujude. Wujud mekaten niki. Wah, ya gak mungkin kaya ngene. Oke, diutus deh. Mas. Ayo Jon. Aja mbok gudang ya kowe. Ayo. Piye? Ya gak kenal. Alah, Bandung. Ayo ngomong kowe. Kari wani kan. Pakai rekan, Bapak. Oke. Badung, bon wantun bon ayo kula. Tembak kula bisa jok. Cuma karungnya diontar sama wes. Badung. Opo? Oh, mau ngeten tapi pengen penuh main wadi niki. Coba jangan ngomong dhewe. Ngomong apa wong kaya ngene dijak ngomong. Ya wes tak kene. Ya Allah salam ning sapa ning alas ora sing kene ngomong. Nggih, wong butuh sapa lae. Ya wes iki dijak ngomong. Nggih. Ayo jangan ngomong. Aduh kula mau sukan niki nggih. Kok iso kaya ngono? Nggih ngoten. Terus kudune sapa sing ngomong? Mas Wani niku nggih. Kula kesana tuwarti niki nggih. Wes kene. Sampai tak pakakno ya piye? Ya kula iki kerja mbon suka kula. Apa sampean? Sampeyan ngomong keren. Ya wes tak iki. Sampean ngomong ya, aku ngomong itu. Ngomong ya aku ya. Nggih. Saiki ngene, apa tak ngomong. Kula tandak mengke kula lawan pun. Nggih kula sangi kendalanan nggih. Ya wes tak ngomong ngono. Nggih. Tanono lawange ya, Pak. Nggih, nggih, nggih. Nggih, pun. Ya mesakno koyo ngono. Ya jangan dicoba. Mau menawa ngerti lho kan ngomong aku ngerti. Ya kok menawa dijajal ya, Ci ya. Ya, jajal ya kan ya. Paman sing hati-hati lho paman. Nggih, nggih. Pak Boyot. Ya Boyot, sampeyan nyata-nyata tunggune ngalas kene. Aku nek salah jawa sepuro lho, Mbak. Tapi sampeyan ora gelem ngebuno, ya wis kabeh sampeyan nyapa tak tunggu kene lho. Yo loro kabeh mau diusul-usul kaya ngono kok. Mulane ta paman, aku sing hati-hati tekan tanggung jawab iki. Pun ngene pun. Pun pantun kula. Andane aja turu bareng kok. Niku nggih. Ya wis paman sepurane ya sing. Ya wis aku yo njaluk sepuro karo iku ya. Kula tangan. Itu mas. Kalau karo aku ngono ya. Aku ya paman